tahu kok mentas dhewe. Dapa iki sing nulungi aku ya? Ku Gendara Janaka. Ndara Janaka melu nyemplung nulungi aku mengarep dipateni ning jaranan. Wis, ala urip kok ketoyong-toyong. Perkencang waru doyong pak pong. Kali cedhe sapa sing gawe? Bagong. Lho, ki sapa iki kok gawa kentrongan bareng pak tong. Bagong noleh cah edan. Weh, Bambang dengkulmu kuwi. Sapa ya? Rupane kaya Bambang. Kowe sing nulungi aku. Lho, kita kok ora basa rupan jenengan ulun. Bagong, ngerti ya? Ulun ki dewa. Aduh, Pukulun, sembah pangabekti kula konjuk Pukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun, pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat mari pendharan ing kasantosan. Pukulun, mboten nginten bilih paduka Pukulun Sang Hyang Brahma. Hus. Ngawur ki. Kita ki jane ngerti dewa apa ora to? Ngertos Pukulun. Orang wong bapak kula niki nggih dewa, dadine kula nggih apal kali dewa. Ulun sapa? Dara Yamadipati. Ngawur. Salah. Dara Wisnu. Us. Dudu. Bedara Guru. Utuh. Bedara murid. Utuh. Kok bedara murid barang ana guru ana murid. Bedara sinten nggih? Kaneka Putra. Wah. Toko buku tulis. Lho, toko buku tulis piye ra? Kaneka Putra. Kulon Rada. Iya. Wah, padha aja kita. Hus, malah mirake ora. Bagong ulun nyuwun prisa. Bagong ulun takon lan jeneng kita. Takono, napa kita arep mati? Entek baterene wis abang 20%. Mula kudu mati. Aja kita nek mati ora prayoga. Kita kuwi ora kena mati. Lah, sebabe napa kula mboten ngeng mati kok nyatane kula nek urip ya pengardi pateni karo Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Padahal kula ora ngerti luput kula napa, kleru kula napa, kok dipateni. Ayo, ngerti ora? Bekeken. Kusike kita iki ora ngawur to. Yo karo dewa kok sak karepe dhewe lah. Ulun tumedhak ning Madyapada iki bakal tetulung lan jeneng kita. Terus carane kita aja mati. Ning kita mukti ya. Wong arep mati kok malah kon mukti. Dewa iki sak ciptane dadi sak sedyane ana. Kita mukti ya. Carane kita mlaku bener ngulon parane kono. Mengko kita bakal ketemu Nalendra. Arane Prabu Kalasreng. Nalendra kuwi engko matenana. Sawise kita mateni Nalendra kuwi engko negarane agemen. Kowe dadi ratu ning negara kono. Serius. Lho, tenan. Wah. Nuwun Pukulun. Aman iku cendhi ning dayane top tenan Pukulun. Wah, sembah nuwun, matur sembah nuwun. Mugi-mugi Pukulun pikantuk yuswa ingkang panjang. Ya. Kita ulun paringi pusaka. Ya kuwi wujude kalung, kang aran kalung Robyong Kencana. Pusaka iki mengko tuthukna Prabu Kalasreng. Oh nggih. Nek wis tak tuthuke, Prabu Kalasreng mati, sandangane agemen kowe dadi ratu ning Giri Kadasar. Oh nggih. Pun ngoten mawon Pukulun. Kita mangana nggih. Oh nggih, ngetaken dawuh. Waduh, kaya panah kalung Robyong Kencana. Sendika kita akan dawuh. Sampun nyuwun pamit Pukulun. Ya sing ati-ati. Sur titing ati-ati duga larak ngandel ora. Ngerangkul ngepuk-puk bul nyopet cah kae. Bagong. Wonten dawuh Pukulun. Wis, dompet ulun baleke. Kowe konangan wae ana isine STNK barang. Napa dewa niku numpak kendaraan? Belo. Aja tok sepeleke. Dewa kuwi nitih kendaraan. Kene baleke. Oh alah, kaya konangan ngepuk-puk kok nggon sak ora. Sembrana ora. Pun kula delok ya wau. Iya, sampean kok nyimpen fotone bojo kula. Wes, sing kandha sapa ora wae. Ayo. Oh, ajar nek kene. Ora ngawur iki garwa ulun nek padake. Wah, persis bojo kula e. Berarti garwane Pukulun Trada niku nggih elek. Ayo Ben, sing penting tresna kok. Matane wurdek Ben sakarmu arep. Andeng-andeng kok nang ngisor mata wis ora apal wantu babat. Wis Ben ya wis Ben ora apa-apa wis Ben. Wis kono mangat ulun kondur makayangan. Ngatosaken Pukulun sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Pukulun Bathara Trada. Ya, muga-muga kasempatan panjangga kita ya.